beras entek. Bawang entek, lombok entek, sembarang kali entek. Mas! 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 Galang turu. Ngopo tadi? Cukup deh turu terus. Cukup terus. Cukup gawe-gawe ngono. Golek-golek penggalan kulit-kulit Kena masuk. seton iki kena sik diomong apik-apik tok. Ketik dhewe yo penggalan wis sepi. Kok yo opo tadi diamu iki? Kok salah ana matamu iki. Salah kopi yo opo? Salah ora golek penggawean. Yo wis tak golek penggawean aku santuke yo. Penting mulai bojo. Ora janji kita itu, soalnya gawe saiki ki angel. Aja nesu ngono to. Aku mulai tak ana beras. Iya ya tak usahno. Sing sabar ngono. Yo, tak usahno. Wis tak mukese aku. Ngopo ta, Mbak? Ngopo? Kowe kok teko tukaran wae? Nah, aku gawe anggur turu ngopo-ngopo. Gawe ya apa? Apa mangan apa? Ketengah klek-klek. Nganu sih. Encen ngono sing sabar wae. Wong lanang encen ra begawe lek piye. Mending melu aku wae kerja pabrik. Pabrik ngendi ta? HWI. Apa? Nganu sih nggih sepatu. Oh. Ngono ki piye kerjane? Yo, nek ke jahit yo jahit. Yo sebarang kali Oh, ada. ngono. Ya wis tak pikir-pikir wis. Yo, engko nek gelem anggere kabari aku. Iya, ya. Ya. Lu ada bagi opo iki? Gawe saiki jaman saiki ki yo sepi dhewe, mbok sepi. Gawean yo golekane angel. Ana yo belum tentu cocok. Bingung. Belajar kono-kono deh. Bu, beri tanglet. Monggo. Permisi wonten gawean. Wonten niki lho cuci. Cuci montok. Nggih, cuci montor. Nggih, kenapa-napa, Bu? Kersane. Nggih, kula tak montok. Sing pundi niki Bu cuci? Sing niki lho sing rusak. Oh, nggih, nggih. Nggih. Nggih, Bu. Nggih. Yo, salam biasa, sudah bisa kelakanane. No, kini mangan bojoku nek dhewe. Nah, pada omah yo. Iki toy ya. Yo, salam biasa. Malah pedot. Mas Mas iki nganune bayarane. Oh, Sing Mas yo. ini tadi Bu. Nggih. Wes ta. Nek. Ini iku. Ini Mas. Ini Mas. Oh, iki. Gini. Hilang Mas. Aduh. Iya Mas. Tolong semangat sik Mas. Aduh. Dikober ya Mas. Tuh, mana Mas? Mas. Aduh, paras Mas. Kemas. Aduh. Piye iki Mas? Ki, tapi tak apa-apa sih iki, nek iki entas sih. Ora apa-apa. Mau pita Mas, iso tiba piye mau iki? Mau wong kurang ajar mau. Aku numpak motor Idi sih. Srok kono buanter menggo. Oh, iya. Ora gelem nulungi malan. Aduh.
Iki nganu Mas, iki ketoke balunge nganu Mas, melesat ketoke Mas iki. Iki aku ora iso ngopo-ngopo piye Mas. Iki ana rezeki sithik ya Mas, kanggo kok idep-idep kanggo pijet sih Mas. Yo. Iki tenan aku buru-buru mulai ya dinteni bojoku kowe. Lho, iki anggere digo nganu Mas, yo pijet yo. Wis ngono ae Mas, tak pikir apa ya iki ya. Aku buru-buru iki rek. Yo. Ya. Tak apa ya Mas. Assalamualaikum. Dek. Dek. Ini wis teko mana iku? Wis kok duit aku. Bojomu agak teko kok. Teko cepok nang ngombe ndesek Dek. Iya, Dek. Aku wis kesel awakku iki. Teko ngorong aku. Nang ngombe Dek. Aduh, makan kerungu kono lho. Nggih saya. Ini yo cetan. Iki mau Pak Sini tok duwe. Cuma mau aku nak dalan iku petok wong, mbok sapa iku aku ora ngerti. Iku ketoke kaya sik butuh ngono. Dadi bayaranku mau yo teko ra akeh dan tak kekno kono kabeh. Rumah saya kono kaya sik butuh ngono, wis butuh kok kene. Ya terus awak dhewe rak buta. Yo aku ngerti ya, tapi piye meneh yo. Yo niatku ki kan nulung, mau ki niatku nulung. Jadi yo teko di kelas wae. Engko seperti engko entuk ijolin meneh. Yo nek entone ora. Yo jenenge wong niat amal kan ora ngarep-arep. Oh, bali anu. Yo mesti kok Gusti Allah dhewe sing bali. Kok iso uga kok dikek rezeki sing luwih. Kowe sing sabar ya, aja misan semua. Yo. Wis ngono aku kudu banyu tak adus ae. Ganteng teh. Manis tek ngamuk ketok manis ae. Gemes ae. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mbak. Assalamualaikum. Salam. Sinten nggih? Niki berkat. Kone sapa iki? Sukimen. Berkat tapi ngopi. Mangano Mas kurang nggih. Waduh. Kopine ra ono. Lah piye iki? Bulan tak rumput kok. Cek anu teh. Murane nggih Mas. Nggih. Iki mantep son nggih. Nggih. Titip salam kangge Pak. Nggih. Balik langsung, Mas. Nggih. Siapa mantep sopo? Lah, Dek. Dek, yo kira mana rezeki? Engko tambah terus. Kilo rezeki. Alhamdulillah iki mau sing ngeteri kone Pak Sakimen. Lho, iki ana anggur bareng ya, Dek. Nah, jane mau ngelak. Iki to, iki entuk rezeki lho, masa mbok tolak. Iki jane ketemu ngelak. Ngono ta. Aja nganu ya, wis nganu.
Assalamualaikum. Mbak, mau tanya Mbak. Ini namanya Mas Bongkot. RT1 RW3. Oh, rumahnya situ Mas. Tak terima Mas. Saya Mbak. Ayo Mbak, saya pakai motor Mbak. Assalamualaikum. Salam. Mas, ada utang Mas. Anu Mas. Tuh, ya, beli cartamu loh. Kurang ya Mas iki. Kurang. Ribon. Iki lagi ada duit aku Mas. Ada duit terus. Anu Mas. Besok Gelo. besok deh Mas. Bongkot nih. Besok deh Mas. Esok. Akhir ambuga ya Mas. Di sore ini atau di duit nih. Pripun Mas. Di kerja mau kapan? Seminggu kas ya Mas. Sepurane tenan iki Mas. Di dinan apa iki? Oke, Senin Mas. Ya wis usah-usah lek ngono tak tagih. Besok Mas. Oh kan Senin Selasa sih. Seminggu ya. Minggu ya Mas, minggu ya. Minggu aku prai ya. Oke Mas. Iki sepurane tenan Mas. Aku lagi duit Mas. Sepurane tenan Mas. Yo. Minggu kas Mas. Oke. Oke dia apa Mas? Tak ada apa-apa Mas aku. Gulu Mas, gulu. Apa ta Mas? Lu tak boleh. Apa? Iya. Mas, Mas. Wis tak gawe iki jaminan. Ada. Sekarang lagi kan. Apa tahun ini? Terus Assalamualaikum. Salam Mas.